Paman Arya. Kula wonten dawuh. Kula niki nganti bingung. Menungsa sing jeneng Bratasena kaya watot kawat bal wesi. Yen pangapunten nggih. Sampun mesguling ngraos lan samar kuwatir. Menawi namung reka daya mekaten cekap wonten ingkang Paman Kewala. Sampeyan sing gedhekke kula sing ngemong kula. Yen sampeyan boten bisa gawe srana pati ning Bratasena lan Pandhawa kabeh, ampun dadi bapa paman kula. Nggih, nggih. Kula badhe munjuk atur ngersanipun ingkang Rama Kakang Adipati Dastarata. Menika wonten cara ingkang prayogi kangge ngisas nyawaning Pandhawa, caranipun kados pundi? Kula badhe matur dumateng ingkang Rama bilih negari Ngastina dipun palih. Negari Ngastina dipun palih kangge nyapih hawa benjang sampun ngantos wonten dardah ngantawisipun Pandhawa lan Kurawa. Wah, Ngastina kok diwenehke teng Pandhawa separo niku karep sampeyan pripun? Kurawa niku mboten sekedhik cacahipun 100. Menapa badhe saged gesang kalian sepaling negari Ngastina. Nuwun sewu nggih, pratikel menika wonten ingkang paman. Namung kemawon mangke Pandhawa kedah dipun ajak pirembagan supados manggih adil miwah leres, mboten wonten raos cuwa ing tembe wingkingipun. Rembagan pripun? Rembaganing Pandhawa lan Kurawa kedah mawi Andrawina supados boten ngawis tarani. Pandhawa kedah dipun yasakaken bale Palremang. Nggih. Nanging kang tebih saking kitha Goro Ngastina, Panti Palreman kala wau kedah ingkang nikmat mupangat andhatosaken Pandhawa dedunung ing mriku jenak lan jenjem nggih. Nggih. Lajeng paringipun sampun to mangke pertikel wonten kula ingkang baken jengandiku anak Mas nyarujuki menapa ing dados pertikel kula. Nggih. Yen pancen iku badhe dados srana pejahing Pandhawa, kula layogyani paman. Inggih. Nuwun sewu nggih. Menawi kula sampun sinampiran Purbawasesa, kula badhe makarti. Kula badhe nimbali lurahing undhagi ingkang nami Puracana. Tiyang saking tanah Nisadu menika pintering babagan wewangunan. Liripun wewangunan ingkang kados menapa? Wewangunan endah nanging sedaya kala badhe kula damel saking piranti-piranti ingkang gampil kobong nggih. Tujune kula duwe bapa paman kaya sampeyan. Kula niku nek enten plasa jenar mriku ratu, ning enten mriki mung trima kleset. Kula mboten pamrih menapa-menapa ingkang kula pamrih namung jengandika sak sederek supados benjang ora dadi kere. Panjenengan sedaya dados tiyang mulya menika ancas kula nggih. Saya
dalu araras abyor kang lintang kumedhak titis sonya tengah wengi om lumrah genta neng pos pita sang dwija ora brengeng ler swaraning matu bronto manung songsa rining kembang kula nuwun sewu Kakang Mbok nyuwun pangapunten kenging menapa sareng nampi dawuh saking Kakang Adipati panggalih paduka kawis tingal kadi wonten ingkang dipun raosaken menggah menapa kepareng paduka Kakang Mbok Yayi Widura aku jinejer dadi ibuning Pandhawa bareng wis ana lelakon ingkang nelakake manawata cendhalaning Duryudana kang mengkono mamrih patine anakku Pandhawa. Yayi sumedhot rasane ngati melang-melang. Rina wengi mung tansah amenggalih yuwananing Pandhawa. Najan to Kakang Adipati Dastarata paring dawuh lamun to Pandhawa bakal diparingi sigar semangka negara Ngastina nanging raning Pandhawa bakal didhawuhi padha pirembugan kelawan para kadang-kadang Sata Kurawa nanging ora mapan ana telenging kutha Goro Ngastina mapan ana Pramanakati ya ing kutha Waranawata ingkang winangun durung suwe iki mula kang saka iku Yayi muga-muga lelakon iki mengko bisa dadi srana pepadhang temenan ing antaraning Pandha lan Kurawa aja nganti ana sakara-kara yadi Kakang Mbok nuwun sewu tumrap kula anggen kula maos kawontenan ingkang dipun mestani alangan utawi pangrencana utawi begalaning lampah menika tumrap satriya menika tertamtu wonten kewala Kakang Mbok siadi kok ngendika mengkono kowe dadi wong tuwa aja sok guneman kang mengkono mundhak numusi Kakang Mbok nuwun sewu emas ingkang tasih murni menika sagedipun dados giwang sagedipun dados kalung menika kedah dipun wangun sagedipun sumorot kedah dipun sangling utawi dipun gosok mekaten ugi gegaman menika sagedipun landhep kedah dipun wungkal dipun asah dados sedaya pangrencana ingkang tumrap jiwa satriya menika dados pandadaring jiwa ingkang saged andhewasakaken kapribadenipun. Upami woh-wohan
Menawi satriya menika saged ngipataken panggoda lan saged nampi kanthi jiwa kasatriyanipun lan saged sumingkir saking panggoda lan pangrencana kala wau. Upami wowohan kala wau, wowohan ingkang mateng wonten witipun tegesipun upami dipun dhahar sewanci-wanci raosipun badhe legi arum. Mboten kados wowohan ingkang namung dipun undhuh nalikanipun tasih nem. Mila nyuwun pangapunten, atur kula mboten ateges kula mucal muluk dhateng paduka Kakang Mbok namung esining tekad kula Kakang Mbok sampun ngantos miris dhateng lelampan menapa kewala ingkang badhe sinandhang dening putra paduka Pandhawa. Mangancur lakuning angin kuntur kerening arga kura-kurnita kagiri kiri ora bumi pragampita padhala mangambak-ambak om Adiku diadiku Widura piye nanging aja sepening panaliti mara gage nyebaro juru telik sandi sapa kang mangun kutha Pramanakota iki sapa kang bangun bale wewangunan Waranawata kang bakal kanggo lermaning Pandhawa lan Kurawa. Nggih ngestaken dawuh paduka Kakang Mbok. Yang wing gadong malengkung kandhani ya kula. Inggih Kanjeng Ibu. Abu kundhar dawuh apa? Kula nyadhong dawuh paduka Ibu. Inggih wonten dawuh Ibu. Ngerti ya nggih. Bebaya iku bisa teka saka ngendi wae. Jroning suka aja tinggal duka lan prayoga. Tansah nganti kawicaksanan ya kula. Yen kowe bakal sapatemon kelawan dulur-dulurmu sata Kurawa elinga marang lelakon kang wis kawuri najan ta wong arah marang patining liyan iku kanthi sewu cara semono uga kang diarah kowe kudu bisa ngarah-arah lakumu wacanen glagat lan lakon. Aja nganti warsa pangidheping cipta rasa karsa lan karyamu nggih. Kula nyuwun pangestu paduka Kanjeng Ibu. Aku ora bakal adoh meneh karo kowe. Menyang endi wae kowe bakal tak payungi nggih.
manut lakuning Kurawa nguni patining Bimanyu kening citra tandya sang Setyaki nimbaling kang abdi kula taking tanah Nisadu pun Demang Purocana wonten dawuh Kyai Patih lan ngandika Raden Jaka Pitana kowe wis ora lali welingku biyen kae nggih kabeh piranti-piranti wewangunan wis mbok kawekani nggih sampun mung paremaning Pandhawa kang digawe supaya gampang kobong nggih cetha mekaten aja nganti kleru aku mung genahke lan meling kok nek kleru papan pamundhuk aku karo Kurawa ya mbok gawe gampang kobong aku modar mboten kula mboten kesupen wah yen to kanthi kasembatan Pandhawa mati kobong kowe sak anak bojomu mundhak pangkatmu akeh blanjamu uripmu bramubru sajenge urip waduh ngaturaken ageng panuwun ayo gage kandhakna luwih dhisik nalika kowe amangun Purawaranawata mbok gawe sekapa papan pasarening Pandhawa kula damel cagakipun pringori ingkang kula butul rasipun kula lebeti bubukan Gandarukem lan lisah gala-gala jrambaipun lulup garing ingkang kula borehi mertega kula tutupi mawi duk ingkang sampun garing kula siram ngangge lenga latung kula tutupi babut permadani dados mboten ngawistarani awit sedaya kula langsing sutradi mboten ketinggal bagus pancen kowe wong pinter Pandhawa Rajubriya yen temengko turu kono mboten Pandhawa katone wis mlebu ning Waranawata mengko nangguh wanci kang prayoga yen wis ana tandha tengara saka aku lan Raden Jaka Pitana tindakna obongen Pandhawa ngestaken dawuh wancine wis Madyaratri wis sawetara Pandhawa reming kono nadyan Den Sugata bojana parandene datang Den Tedhi amung api-api kewala nadyan to Den Pangan nanging linepek ing mangke wancine kaya wis padha turu nanging Pandhawa kewala ingkang datang tilem labet ngesti dawuh ingkang Ibu Dewi Kunti miwah ingkang Paman Widura ginen samya prayitna miwah tetuguran sepi mamring datanana sabawane ingkang kapireng mung panceking jangkrik upa miwah walang kapa saya dalu sinentak ing wanci mesem jroning mardaya risang Kurupati tinarka lamun ta Pandhawa kepati nendra sigra hambalang liring mringsang Demang Purocana suka ingkang piniji kula wonten dawuh nggih. Niki dina pungkasaning urip tumrap Pandhawa sing boten bakal bisa diambali malih. Inggih yekta semekaten Purocana kula
bakal mulya selawasi urip, bakal mukti wibawana Ngastina sak tedhak turunmu. Merga aku bisa jagake yen Pandhawa mesti mati kobar dening geni. Menika ingkang kula estri. Rening sampun tumiba ing titi wanci Kang Prayogi. Prayogi tumunten dipun tindakaken nggih tak pasrahke patine Pandhawa marang kowe Demang Purocana. Druhun Simonon. Kowe ora mulat kabeh wis tak gawe saka piranti-piranti kang gampang kobar. Suwe mijet wae nganti mpol binecok. Gudir dipenjo. Sambato karo wong tuamu sing sono kuburan. Dina iki tak tetepake dadi patimu Pandhawa. Ujare wong baplok. Nyata Kurawa dulurmu Candala. Ya gene paleman iki kobong. Bratasena yen kowe kabutan aku tinggalen. Kang baku dulur-dulurmu kabeh padha raharja. Kowe iki guneman apa? Jambaken rambutku sing kenceng tak lompatane geni iki. Oh. Keseng dadi areng. Ora mati ki apa. Pandhawa mutar ketoke katut sak mboke. Gedhe tana kekucah saka sinuwun Ngastina menyang aku. Bakal mulya uripku. Sing kandha sapa?
Kok mang pejahi paman nggih. Niki mengke nek urip yen enten napa-napa malah mbebayani. Mergo sing gawe bale golo-golo niki tiyang niki. Yen ngoten bangkene kula cemplungke geni pisan. Sak anak bojone. Anut lakuning garangan putih ingkang ngesong bumi. Hanjok ing Sapta Pratala Yuwana Pandhawa miwah Kanjeng Ratu Jimat Dewi Kunti Nalibrata.